kalau nyaket kalian Pak Wiryono. Blitar kutu cilik sing kawentar Edi Penny gunung kelot sing ngayoni Blitar jaman Jepang ngate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sang noto mojo pangit ateng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijaken Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka aneng tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh sing padha nyatake yen tok geni ngurupake semangate yen tok banyu nuwuhake patriyote. Tokel Music Babrake Pepelik Yo Bos wacine tanah sati eleke Bos wacine padha nitakake azan wis kumandhang wayahe sembahyang tetepi wajib kawuhe pangeran sholat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar maghrib lan isya jangkepe sembrono iku perintah agama ngelingono nang dunya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga iki